dadi tanggungane ngelingono besok yen kowe mukti pituture aja nganti dilaleke. Mas ampun marai gondor lho Mas Tek. Ngelingono besok yen kowe mukti pituture aja nganti dilaleke. Esuk lan sore panjaluwe Pak Guru supaya mulya kabeh putra putrine. Matur suwun, matur. Tepuk tangan yang meriah buat sahabat kami dari RGP yang sudah memeriahkan malam hari ini. Terima kasih Mas, selamat.